Balung pinggir sing salira Sri Kandinya kang Kandawa Sang Sumbadra meyer-meyer Lir Kadya Sutra Dewangga meyer-meyer Sutra Dewangga mangke rumiyin Den sampeyan iki sinten Ndara kok kadung ngarep panjenengan iki mlebet ing kelurahan Klampi Sireh moko kula niki dereng tepang kali sampeyan iki sinten mengko dhisik ya apa bener iki sing diarani wong Semar? Nggih, leres kula Semar. Kula Bagong. Iya. Ya ngomong nak ngomong. Ya iya mau ngomong kan ya apa ya. Sampai niki sinten, Den? Ya wong Semar. Yen gurung ngerti marang wong kaya iki ya aku Bambang Sekartejo mengkono wae Semar. Bambang Sekartejo. Ya. Ngertenono ya wae Semar aku siswane Mbah Begawan Anoman saka Pertapan Kendali Sada wae Semar. Nggih, Den lajeng wigatosipun sampean mrempeki wonten kelurahan Klampi Sireh mriki enten napa Ndara? Ini ya Semar. Iki dina aku goleki papan dununge Prabu Kuntadewa ngono Semar. Yen pancen cetha wis kondhang misuwur yen pancen Pandhawa iki momongane Po Semar lan Bagong. Nggih. Kula iki dina aku kepengin di sakpira kadegdayane Prabu Kuntadewa ngono wae Semar. Makirin. Sampeyan boten enten gawe golek gawe. Den. Kok iso ngono kok iya nak. Wong darahmu Kunta iku wong sing meneng. Wis kondang le. Darahmu Kunta iki aja kok donya brana dijaluk. Nek nyawa dijaluk diulungno nek lho iki darahmu Kunta. Ngono ya kok. Sampai iki kan wonten wigati napa kok kepengin nodi kadegdayane Ndara Kunta, Gus. Ini ya wis Semar. Ora tak bacutna anggonku metu bab perkara apa karepku apa wigatiku ning wigatine aku kepengin nodi kadegdayane Prabu Kuntadewa yen to pancen kondhang wong sing gedhe sabare. Nanging kacarita Prabu Kuntadewa iki nek wis kadung pepet iso wigar wujuding buta sak giri suta. Oh iya kok. Kira-kira yang namanya kaya wong kaya aku ini banjur kaya apa Prabu Kunta? Ya kaya apa nek wis bapakmu diterno ae mo. Diterno ae mo. Karepe yaiku Bambang Sekartejo kepengin kepethuk darahmu Kunta nek nodi kadegdayane. Lho. Mosok budhal darahmu Kunta. Ngono ya, Lek. Ya iya. Wong gak duwe luput gak ndek salah apa-apa ditodi kadegdayane lho.
Cara kasare wong meneng dijak gegeran lho iki. Dipedhukno ae mong. Kok nek ndaramu Kunto dipraoso kaya apa nak dijotosi kaya lho. Apa gunane awakmu karo aku iki? Nek ndaramu Kunto sida dikepuki arek enom iku lho. Apa kanggone aku ngesak klewangi mah ya? Iya. Iya kan. Klewangmu teko sapa iku nak? Klewangmu teko sapa? Lho, iki tinggalane mbah iki ya. Terus pundi Ndara? Kok Semar aku duduno papan panggonane Prabu Kuntadewa. Estu iya wae. Nek ngoten monggo. Penjara diri laku kula dodaken mangke pundi panggen yen kono para kaki ya wasake monggo Den. Bedleng Om Dede yang keludro Raja Dewa kancik ana teping siringe negara Ngamarta ana wujud ing dalang wah tak kak rudawali
sembah sugeng kula. Ndara ya wis tak tampa ya Kakang. Puja astuti ningsur Gatamana. Nggih, sampun kula tampi dadosaken jimat kula paripe Ndara. Kula ngaturaken sembah sugeng kula mugi kanjeng Ndara. Ya wis tak tampa ya Bagong. Puja astuti Gatamana. Sanget angin kula pundi dadosaken jimat kula paripe den. Ya Kakang Semar, nggih. Iki mung sapa, Kakang? Niki memang kang paring tenger Bambang Sekartejo, Ndara. Bambang Sekartejo. Mengko dhisik. Wah Semar. Nggih. Iki sapa, Wah Semar? Niku Ndara Kresna, Den. Oh, iki tak awongi Ndara Kresna iku. Nata negara Dwarawati. Ya bener mengkono. Siram iki sapa? Kenalno ya. Sinuwun. Aku Bambang Sekartejo putra Candre Mbah Begawan Anoman. Kok nganti jeneng sira iki didhetno marang Kakang Semar lan uga Bagong. Ini ya sinuwun anggonku ana ing Kelurahan Klampis ning aku kepingin ketemu marang Prabu Kuntadewa sabab iki dina aku kepingin ngodi kaya apa kadang dalane Prabu Kuntadewa ngono. Mengko dhisik ya Bambang Sekartejo. Iso sliramu ketemu marang Yayaji Prabu Kuntadewa iso. Ning siji kang dadi saranane. Apa Sang Prabu? Ana negara Ngamarta iki kena pagebluk ning iki dina malah ana wujuding buta kang ngamuk ana njabaning Pasemon Agung. Yen pancen Bambang Sekartejo bisa ngilangno kliliping negara nyernakno buta kang ngamuk. Oh, tak pedhano marang Prabu Kuntadewa apa karepmu ngono? Yen kemangkon kanten pinarak.
sing ratu keplan dadak ana satreladak sempada sapa yen gurung kenal marang aku ya aku Bambang Sekartejo. Bambang Sekartejo kaya mangkono. Sedyakan karep ngalang-alangi jantra lakuku iki dina aja ana negara ngamati yen kena sumingkira yen ora desa wae bakal daderak panganewan ana ing alon negara ngamarta kaya mengkono. Wah, sadra ora kelethik tonto. Sang Sumbadra mayar-mayar janing ucan naranana wadalah jagat dewa Bathara Wasisani jagat kang linangku ana buta kul marang satria pamat wah sapa sira siramu sapa di adiku di ojo samar yayi eling marang pun kakang dulur tunggal bayu sing kok gul duduk sapa-sapa iku mung wujud taning sumping cekar budak sinebut iku sumping si Adisena. Wah ala cakak
Wah, Anoman kakangku. Adinipun Kakang Sena. Iya. Sliramu kenapa, Di? Wah. Aku dihukum marang Darmajimbar Kunto kakangku. Sabab aku telat anggoning kumpulan. Wah. Anoman kakangku aku kepingin adiling jagat apa kaya ngono. Nyata nyatane Darmajimbar Kunto kakangku kondang wong sabar. Tega mentala ngukum aku nganti bedol sumping Sekar Budak Sinupet. Peparingane bayu bapakku. Anoman kakangku kaya apa? Di Werkudara. Apa Anoman kakangku ini ya, Di? Sejatine ana negara Ngamarta iku dudu yaiku dulur Siadi sak temene. Lha terus apa? Ana negara Ngamarta iki dina kena ketembing penyakit ning ana wewujutane titah kang membo-membo ning ing kono gawe kisring negara. Lah karepe Anoman Kakang ini ya, Di. Iki mau pun Kakang Sumedi ana ing pertapan Kendali Sada. Nanging ana wujuding sumping Sekar Budak Sinupet lugur ana panggonipun Kakang. Ing kono tak getak wujud Satria Ladak Sembada, ing kono tak paringi tenger Bambang Sekar Tejo kaya ngono, Di. Lah banjur kaya apa Anoman kakangku kaya ngono ngene ya, Di. Ayo kene-kene tak gelung maneh. Diman wah Anoman kakangku iya. Kene Di. Matur nuwun. Anoman kakangku aku wis kok gelung. Banjur Anoman kakangku matur nek pancen negara Ngamarta ana pawongan sing membo-membo dadi Darmajimbar Kunto kakangku iki sapa? Dimas Werkudara. Iya. Ngene ya, Di.
ayo padha dinyatakno mengko yen pancen wis ketemu marang Sinom Prabu Kuntodawa kang sejati kaya ngono. Sabab pun kakang dhewe durung ngerteni ana di papan dununge. Ning saka wisikipun kakang ana ing pretapan Kendali Sodok kang lagi sumedi negara Ngamarta iki kaya-kaya arupa geni kaya ngono. Wah, negara Ngamarta rupa geni kaya ngono di. Wah, ayo dinyatakno. Anoman kakang ayo golek tombo dolek Idharma Jimbar Kunto kakang Londi kaya ngono iya. Ayo ayo. Milahing sekaring jagat bawono langgeng megune wong megune winancahan sangkala kita wahaya marsidam permanen mendarahu ulun kasih marang titayuganing ulun ora pangling iki rak ya titayuganing ulun Kuntadewa nuningke iku kula ngaturaken sembah sungkem kula mugi konjuk kukulun ya wis ulun tampa krasa ulun ana ing kahyangan puspa inten kene ya kayangan puncak 29 kene yen pancen titah yugane ulun kang lagi manengku bojo semedi nyuwun marang Gusti kula jeneng kita tak timbali nganti munggah ana ing kahyangan puspa inten kene Kunta Dewa ngger uningke kukulun kula nyuwun agungipun pangapunten kukulun
kula ingkang sumedhi maneka puja asta suku tunggal nyawiji kula gadhah kajengan ingkang badhe kula aturaken dhateng kukulun mengko dhisik jeneng kita duwe kekarepan apa nggih mekaten du kukulun ing wekdal dinten sakmengke negari kula negari Indraprastha menika katembing penyakit sampun sumrambak ing dusun ing panggenan kawula dasih duh kukulun kathah titah ingkang udan tangis kathah kawula ingkang gotong mayit kukulun bebasanipun negari Ngamarta ing dinten sakmengke enjing sakit sonten tumekaning pati sonten sakit enjing tumekanipun pati kukulun mengko dhisik Ger Kuntadewa wonten dawuh kukulun jeneng kita iki titaune ngayu merca padha Kang Mus cetha kondange yen Prabu Kuntadewa iki wong kang sabar ngono nanging iki dina ana ruwet renteking negara kok tinggal sumedi kekarepaning jeneng kita unta kaya apa kukulun mboten malih ingkang kula aturaken perkawis ruwet rentenipun negari utamanipun ingkang kula wengku kulun mung kejawi anggen kula matur dhateng Gusti Kang Agarya Jagat nggih Gusti Kang gelar jaman kukulun kula sanget bebelo kalih kawula kukulun yen to negari Ngamarta menika saged waluya jati uni ning wonten sasranipun ngangge tumbal kukulun kula saguh yen to tumbal menika kedah wujudipun titah ngayu merca pedha utawi manungsa ingkang dipun kubur ing madyanipun alun-alun kukulun kula saguh kersanipun kawula sampun lukar saking memala pagebluk mekaten kukulun mengko dhisik Ger Kuntadewa wonten dawuh kukulun ngene ya jeneng kita munggah ning Kahyangan Puspa Inten iki bener tak dulu saka batining Kuntadewa sasat ora bebela sapa-sapa ning belani kawulan yen pancen iku sing dadi kekarepaning jeneng kita margake iki dina muduna ya Kunta mengko bakal antuk bebungan saka pendhenaning ulun menika menapa kukulun ini ora bisa tak aturna iki dina ning bakal pikantuk sajroning lereme bathine Kuntadewa ning iki dina jeneng kita margake sendhakepa ya Kunta tutna napasmu mlebu metu ing kono bakal antuk bebungan saka pendheraning ulun mengkono Kunta inggih ngestaken dawuh kukulun ngestaken dawuh kadarita Prabu Darma Kusuma nggih Prabu Kuntadewa
sayektinipun labu-labetipun kangge kawula ing negari Ngamarta sabab negari katembing penyakit pagebluk ing mriku saking tekuning semedi nganti saged menyang ing kahyangan puncak 29 kepanggih kulon Sang Hyang Tunggal anggenipun tekun nyuwun pados tambanipun negari Ngamarta antep bebungah saking Sang Hyang Tunggal pujut cahya cumrap sak cengkir gedene ing mriku mandhap ing anggane Prabu Kuntada Wahyu Darma Sejati. Kuntadewa nggih wonten dawuh kukulun iki mau wujud Wahyu Darma Sejati. Sejatining lakuning jeneng kita Kuntadewa labu labet. Ting Prabu Kuntadewa mung kanggo ngayomi kawula gedhe banget. Yaiku kanggoning negara. Kuntadewa muni nggih kukul ana ngayung Percapada dulurmu anom Raden Bratasena ing kono kasiksa dening hukuman wujuding Prabu Kuntadewa Cecaya mula ngudunaya kula ana ngayung Percapada yen to ana begawan Kusuma Jati kang saka Pertapan Gedhong Kembar iku sejatine eyangmu abiyasa. Lan ana putra cantik loro iku wis cetha dhisik eyangmu abiyasa. Mula mudunaya kula aturna terang marang adimu ben tentrem adine kaya ngono. Kuntada nggih nyuwun pamit kukulun. Kulasa marang Kuntadewa inggih pakudawa.
Jayadi Kuntadewa meninggi Koko Prabu. Panjenengan saking pundi Yayi? Duh Koko Prabu ing dinten wekdal niki ing negari Ngamarta wonten sagembaran kula Koko Prabu Yayi Werkudara. Wah, Dermaji Kunta kakangku kaya apa? Aku kodhongane aku kok pidana. Yayi dudu pun kakang ya Yayi sing midana jeneng sira. Lah terus apa? Ini ya Dimas ana ing negara Ngamarta ana wujuding Prabu Kuntadewa Cecaya karepe Darmaji mbarep Kunta kakangku. Ayo ya Dimas Koko Prabu dipun celaki ulingipun kukulun Sangyang Tunggal kula kedah sungkem kedah nyuwun pangapura Koko Prabu mangke sinten kedadosanipun yen mekaten Jayadi sumangga Sena. Wah, Dermat Jlitheng Kresna kakangku apa? Ayo ya Di ana ing negara Ngamarta sapa sejatining Yayaji kang ana negara Ngamarta? Ayo Di nyatar, ayo Di. Monggo. Monggo ya Di.
yen to panjenengan ngersakaken negari Ngamarta sinuwun kula lila kula mboten kathah milik negari Ngamarta kula namung gesang saking Gusti Kang Akarya jagat dunya brana kula namung titipan kukulun sinuwun kula nyuwun agungnipun pangapunten yen to nyuwun kula sagup panjenengan pejahi sinuwun lajar kula oh iya Kunta wonten dawuh kukulun iki mau ulun mung nodi marang jeneng kita kabeh negara Ngamarta Lukasaka pamala pagebluk kaya ngono sabab gedhe labu-labet jeneng kita ya Kunta iki awakmu agur iya Kakang Semar lah sapa wadyaka iku karo aku lan putra-putraku Kakang nek ngono jan balik wis parak esuk iya Kakang Semar Kunta wonten dawuh kukulun syukur pesta Handrawina ya Kunta sira wis antuk wahyu dharma sejati ulun bali mekayangan duh garwane ulun nek anakku Bathara ayo bali waring kukulun ayo padha pesta Handrawina Kunta inggih ngestaken dawuh kukulun rame-ramekno ya negara wis Lukasaka pamala inggih matur nuwun iya ya Kunta monggo saka Prabu ya wis cukup ya Le iki mau lakon wahyu dharma sejati wahyune Ndara Kunta iya nak nek ngene padha yaiku nyuwun agunge pangsama ya Le yen ana kekuranganku oh iya mong ayo nak padha sesanti wijayanis kaya merdeka tetep merdeka nir ing sambikala tak akhiri habis aku kaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.